Ayo. Saben Diantar suaranya Mas Gareng. Jan ini kok ragil dadi kondektur bis. Diri. Kok kondektur bis? Ya apa? Sangganggae kernet ngono lho. Iya kernet banter kok suaranya. Kondektur. Iya. Maaf. Sing duwe bis ngono lho. Oh iya. Ya bis jumbleng. Aku sudah lama tidak menyanyikan lagu ini, Mbah. Oke deh. Nah nanti kalau aku lupa tolong dielekkan ya. Dielekkan. Iya, habis ini apa? Saben bengi nyawa. Sayang sekali Simbah juga tidak emot. Itu apa Pak? Konang. Oh konang. Aja karo kotang lho, konang. Sing semangat to kan bengi iki ya. Semangat ayo. Ora ono. Enak sing ngendon-ngendoni ning ayo. Lho saonone to kan ditabrak. Ngangas. Yuk. Ayo ngenteni mencolotmu lho, Dik. Aku toh? Iya. Oh iya, oke. Iya. Aku tahu enggak, Mbah? Aku kayak mencium bau-bau kecut gitu loh. Jangan keliru. Ini bukan kecut. Kecing. Badek. Oh, wekmu dhewe lho, Ren. Badek. Nekani kemproh. Ngapa? Mosok karek didebek kene iki. Ya kan mengecek toh. Ngecek ki ora kene terus kene. Ngecek ki kene to. Oh, ngene lho. Ya lho. Wah, ayu kemproh. Ora nek kene wangi wong lagi teko mamak breng ngono iki wangi kok. Gereng apa sine PPO to. Kepelek. Nyepel kelek. Yen. Apa iki, Pak Dian? Yen. Wis ngerti, rasa diwarai. Oh, ditenono. Ini sinden pinter kok. Ditenono kowe ngono. Sok dadi apa wis iki. Yen memajang menganggap janor kuning jangan mepet-mepet. Bau kecing. Ya. Nek karo burine pas. Padha lalu yo suwane. Nek karo ngene kan ora pas. Lalu yo. Tak kudange Pak Sadika gen marem nduk kan. Lurahe jenenge Pak Sadika. Ayo. Nggih. Ayo, Lek. Kaya niku to, Pak. Oh, ayo. Tak kudange Pak Sadika. Ngono ae penak. Tak kudange Pak Sadika. Ya. Pak Sadika kan jawab piye Mas Gareng? Masa lagune mek ngono ta, Pak? Iya. Ya ngono. Ora enek budgetane. Ora enek. Ganteng-ganteng dhewe. Iya. Pinter tenan Sadika. Bagus-bagus dhewe. Sadika ireng-ireng. Kadas lho, nganggo Pak. Lek Pak kedawan. Kata-katane. Iki kan lagu. Oh, terus. Nek enek Pak iki koyo ganjel ngono. Ya Pak Dika.
Diko. Pak Diko. Aku udange Pak Diko. Pak Diko. Pak Diko. Kita untune. Seneng. Hah? Seneng guyu kok. Oh iya. Sampun puas Pak Sadiko? Nggih Nggih. pun, monggo ayo kita mulai Pak Sadiko. kosek. Puas. Puas ki perkara mbok udang mau lho. Yang lagune urung rampung ya urung. Oh sik to aja kesusu mulih kudu mulih biyen lagi teko lho kudu mulih. Aku bocah rame. Sabar sih. Jangan caplek-caplek aku. Ini pundak hanya milik dia seorang. Jangan kau caplek-caplek ya. Iya. Muga-muga kiding tanganmu. Rasa nyablek kowe. Ayo, kembang. Pun sakit kula, Pak. Iya. Piye? Rasane piye? Ndak kerasa belas. Oh, kulite bradak iki. Ya ora, ya kulite sampe saking kisute mangan aku. Ora, Pengarane kisut bar tak amril, alus. Ndi iki kisut? Lho, iki kisut sebagian alus. Pokoke senengane ora wae kene le joget ngenteng ora krasa. Kurang greget berarti. Kurang gregetnya, Pak. Ya kamu yang gregeten dong. Aku kan sudah tua nggak bisa greget. Oh, aku yang gregetan gitu ya. Iya dong. Iya, karena aku kalau udah gregetan gitu pengen dang mancal gitu, Pak De. Kowe kono nembang dhewe. Medeni wong e. Oke. Iki konslet ini. Apanya? Ora iso mandeg Lah kenapa? konslet. Ya wis tuwa, nggak wis bene wis. Ora iso bedane ngantane konslet karo buyuten. Dadi Iya. Oh, kowe ora ngerti wong Mas yo. Bobok, ayo. Ora jarak perkara. Wah, sapa ki? Ngenani aku sapa ki? Santet iki, Pak De. Santet apa kuwi domu lho. Oh iya. Ah. Mas. Ya. Mari kok pas kene kaya kirik nguyuh ya. Tak kira asam urat kumat. Ora, padhek ngetutke kendang. Oh iya. Panas udan panas aling-aling tapi gunung ayo ya
Ayo contohnya Pak Dekareng sih, ayo. Ya. Ayo Pak De. Ento, ilo warok Ponorogo. Buto. Yuk. Kukeruk. Takut. Kenapa? Suwek katanya. Ki warok wedok. Kok. Yo mandek. Ayo ndekno. Ndekno kan. Oh, kowe dadi gelemmu ki ya dilebokke wong wedok. Mandek lagian ngono kowe. Padha lanange ra gelem mandek kowe. Ora gelem. Sing lebokke niket ta wedok mandek kowe. Iya lek lanang karo lanang kan boti. Apa ya? Lu. Siapa yang ngajarin lu? Lambene wong perokok. Ayo ndek kan.
Alah enek sing video call. Apa? Wah, iya iki nang Nganjuk. Lagi anu Ardi iya iki. Heeh. Udu Ardi tak ampusi. Jangan ganggu karirmu dengan lanangan. Ndak jaman ya.